Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Kali ini, kita akan mereview Pantai Modangan dan Paralayang serta akses jalan keluar menuju perempatan lintas Miri atau sebaliknya. Bismillahirrohmanirrohim. Selamat menonton. Dalan iki biyen asring tak liwati nalikane kita explore kemati Pantai Modangan lur, pasirnya putih, airnya biru, rebes milih bagus. eling sliramu saiki embuh ana ngendi neng wadah siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja Nggih, berarti suna waktu kali konto uga melu nyaksekno Apa ya? nanging jebule sliramu modho tresno Ya balik rono. Dohong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karono ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang Demo tekan demo gawe kono. stopo mung walengku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu Kene jane ditanduri anu yang ya. Ya. waduh Kurang ya. sliramu nate prasetya Kurang fasilitas, bukan perawatan. urip bebrayan nganti ajal misah waktu kali konto uga melu nyeksekno Aja sih. nanging jebule sliramu medho tresno Doh wong ayu apa sajane karepmu Soalnya geler yo. dolanan ati sing tansah setya satu Iket ya. aja mung karono ulap karo Loh, ya. kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestopo mung welingku
marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali Iya, karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wis tak trimo, muga sliramu bahagia. kurang fasilitas ya. Dalan iki biyen asring tak liwati, nalikane sliramu isih gemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embo ana ngendi. Neng wadah siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti aja misahno. Watu kali konto uga melu nyeksekno, Kadek bersih yang ya. Anu sliramu bersih gak kayak gemah ya. tresno. Iya. Dohom ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karono ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku. Review Pantai Modangan saya rasa cukup. Kita lanjut menuju para layang. Oke, warung-warungnya. Marang sliramu wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh Karena kamar mandi ya. sliramu. Neng wadah siman Tekan-tekan. sliramu nate prasetya, Apa ndek kono ae kok. urip bebrayan nganti aja misahno. Watu kali konto uga melu nyeksekno, Tapi pantainya bagus ya yang ya. Sliramu medhot tresno.
Nek model ngono tiba mandaya. Ayu, apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karena ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestopo mung welingku Ngetrele ngene iki yang ngetrel. wong ayu Wis ta aja ngeluh ae. nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh Itu golek selah ngene iki ya. wis Iya. tak trimo Saking heeh. Sak keloan kan ya. Sliramu bahagia Heeh. Rewame. Heeh. Akses jalan menuju lokasi kurang lebih 1 km belum diaspal. Mobil. Atau dicor, kalau habis hujan jalanan licin. Ya mobil iki lho. dalan iki yen asring tak liwati nalikane sliramu isih gemati Ya apa sih yang dia? ora krasa Tindes. tumates rebes milih eling sliramu saiki embuh ana ngendi neng wadah siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali Itu ndek unggang-unggang. uga melu Iya cor iki. Iya. nanging jebule sliramu modho tresno Dohom ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karena ulap karo kebiaran donya ninggalake aku Ngono ate nggo mobil sekidah-sekidi wis. Stopo wong walengku marang sliramu wong ayu Iya. Iya. aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh Payungnya.
neng wado siman sliramu nate prasetyo urip Dia begitu ya. bebrayan nganti ajal misahno waktu kali kunto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno Saran untuk pengelola. Pertama, jalan tadi yang kurang lebih 1 kilometer belum di aspal atau dicor itu, mohon kedepannya dicor. Yang kedua, fasilitasnya ditambahi kayak gazebo, terus apa, pohon-pohon di pinggir pantai itu dikasih pohon-pohon itu. Pantai Modangan itu bagus ya. Pantai Gemah lewat lah, tapi ya itu fasilitasnya tolong ditambahi. Kita review para layang lur. Ojo nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna. Iki modern ini yang di lan hina. Wes ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wes tak trimo muga sliramu anu yang penginapan ya. Ya, penginapan. Itu di luar gara-gara mengaduk. Oh iya. Dalan iki biyen asring tak lewati. Oh iya. Nalikane Bagus yang ya. sliramu View-nya bagus, Lur. Kemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu Ya. saiki embo ana ngendi Apa yang ya? waduh siman Ini keren. sliramu nate prasetyo Ini ngono ya. bebrayan nganti aja misahno waktu kali konto uga melu Penginapan. nyeksekno nanging jebule sliramu modho tresno. View-nya lah apa yang ya? Gila para layang ya. Ini apa ini? Dohong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karono ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung walengku
marang sliramu Miring. ayu. Ojo nganti lali karo Jelas, Sang. putra putrimu. Terus tembus sih sampai Aku menyeberang Blitar. ora guna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Dari sini, view-nya juga bagus. Jelas sih. Nang waduh siman sliramu nate prasetyo. Iya. Urip Kalau puluhan ya, ya tahu sih. bebrayati Ini di tengah laut ya. Ya, misahno. maafin jelas. Waktu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Duh wong ayu Coba tebak ya anu. apa sajane karepmu, Jalan kan itu ya. nanati sing tansah Oke lur, review Oh, para iya, layang iya. saya rasa sudah cukup. Kita lanjut review akses jalan keluar menuju perempatan lintas Miri. Ulang karo kebiaren donya, ninggalake Bawang iso. kang lagi nandang nestapa. Mung welingku marang sliramu. Depan pertigaan, ke kiri arah pantai Modangan. Kita belok kanan arah keluar menuju JLS. Nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora guna melarat lan hina. Heeh. Wis Tak kelewan yang ya, sing durung dicor. harapan maneh marang sliramu. Iya. Wis Terlalu minim. muga sliramu bahagia. Iya, cerdas. Iya. Mbok pirang atus meter, 200 meter wae ya. Iya. Tapi kan ya wis ngebuat tuh yang bukti diambakne tenan. Kurang 1 kilo kayak gitu. Heeh. Dalan iki biyen asring tak lewati, nalikane sliramu isih kemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Neng waduh siman sliramu nate prasetyo. Urip bebrayan nganti Gak kuat bojoku ngapet. bisano. Waktu kali konto uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno.
Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu Jam 11.32 menit. Suhu tercatat 31 derajat Celcius. Nah, mobil ada perjuangan yang ya. Marang sliramu wong ayu, aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Nang wadon siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal misahno. Watu kali kunta uga melu nyeksekno, nanging jebule sliramu medhot tresno. Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu. Aja mung karena ulap karo kebiaran donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung welingku marang sliramu wong ayu. Akses jalan dari pintu masuk sampai perempatan lintas Miri ini secara overall relatif bagus dan bersahabat. Aku wong ora kuna melarat lan hina. Depan itu perempatan JLS Miri atau Miri. Ini tadi dari Pantai Modangan, kalau lurus itu ke Sumberoto, Donomoyo. Kalau ke kiri ke JLS arah Jolosutro Blitar. Kalau ke kanan arah JLS Pantai Malang Selatan, Kodang Merak, Balekambang, lurus apa yang? Kodang Merak, Balekambang, Sendang Biru, terus banyak puluhan pantai di Malang Selatan. Video akan saya akhiri di depan itu lur. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kesalahan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini sebenarnya tembus lur, tembus ke perbatasan Blitar ke Jolosutro itu. JLS-nya sudah jadi, namanya Luk 9, tapi tempo hari ada longsor itu, ada yang ambles, ada yang apa itu, putus. Jadi JLS-nya sudah jadi, sudah mulus ya, kayak seperti ini, putus itu, amblas itu.
Terus ada yang longsor tebing gitu. Tadi sudah pamitan. Kok masih ngomong ae tumbah? Terima kasih Lur. Kok getting aku?